Mettiamo un tavolo a cielo, anche un buon po', eh? Andiamo a stendo! Ehi, guardi! Questo non parte, mon cocco e qui mon cavolo l'ombra. Senta, tu lo fai ngalangan in panci dengan. Oh, nak ngono kue nutup pinggun, ku bakal ngerangket dono ya soy. Semoga. Arep ngopo kue, eh? Oke, dan ngopi kan? Orang ngoyo poro ngono kue, nek kue nganti moro neng panjalu. Kue apa orang tegas kue kini nyaroh ke nyawamu? Orang tegas kue kini ngelalu kan? Kang Mas. Apa? Jenengan menika wonten menapa toh? Kulo waspada kan menawi mapan wonten dalam kilan kok mesti pasuryane kaya ngono lho. Panjenengan menika jenjang mboten to sejatosipun menawi mapan wonten mriki? Kang Mas. Panjenengan menika langkung remen mapan wonten dalam wetan to? Injih to? Endi kok kemawon to? Kulo menika mboten wonten menapa-menapa menawi panjenengan menika ngendika menapa wontenipun? Urasah nesu. Pasuryanku kaya ngene iki. Mergo seko bingunging penggalihku. Menawi bingung mbok njeng ngendi? Kok. Jenengan mendel kemawon kok. Kula lak njeng mboten mangertos to ingkang dados penggalihipun menika menapa? Sing dadi penggalih kuwi jalaran Dipati Nayaka Wreksanggana lan Kang Mas Dipati Puspaji sing nganti tekan saiki isih lenggah teneng Kadipaten Panjalu kene diajeng Arum Sunti. Nggih. Kahanan ning Kadipaten Panjalu saiki wis diuningani dening jeneng Dipati Wreksanggana kang minangka badal wakil dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sunan Pakubuning Surakarta. Yo perkara katentreman ing Kadipaten Panjalu yo perkara lakuning duit kanggo wragating pemerintahan Kadipaten Panjalu. Mangke rumiyin to Kang Mas. Menika rak sampun dados tanggal jawabipun Adipati Wreksanggana kalian Puspaji to. Aku panjenengan bingung. Mboten sisa bingung to Kang Mas. Ya jeneng Arum Sunti. Kula. Sliramu kudu eling. Wragat lakuning pemerintahan Kadipaten Panjalu kuwi seko ngarso dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sunan Pakubuning Surakarta. Nek nganti nggone ngecakke wragat kanggo peprentan kuwi ora digunakake apa mestine? Duit saka Kasunanan Surakarta kuwi kanggo keperluan ing pribadi. Ora mawas kulawarga Kadipaten Panjalu apa dene punggawa mesti bakal tampa pidana. Aduh. Mulane sliramu aja ngentengke perkara iki. Aku kuwi bingung. Aku kuwi jipek. Menawi ngaten kula ajre Kang Mas. Mangke menawi panjenengan kembet kula nggih. Ki kembet to Kang Mas. Mulane perkara iki abot mungging aku diajeng Arum Sunti. Apa saiki Senopati Danayasa kuwi dadi buron? Lan sing iso saos iku pertikel injih namung Senopati Danayasa. Lajeng awakipun piyambak kados pundi menika Kang Mas? Meneng wae iki anggere tak tambani ngene iki. Seiso mari. Sik kono kuwi genti kene. Wah, bagus. Kuwi iki nganti kaya mengkene iki. Kowe iki gumun. Wis lho. Kuwi ning desa ampuh kok nang kene kok nggo kalahan rumangsaku. Lha mau gelut iki kepiye to? Anggur gelut kalah, gelut kalah. Wong Panjalu kuwi ampuh-ampuh yo nggih. Ayo terangane Mas Dit to. Kuwi ning bone perjurit-perjurit dudeng padha kene ning desa. Wong-wong angon kebo tak tantang. Angon sapi tok tantang aneh kene. Musuh-musuh Senopati Senopati perjurit-perjurit
Ayo mestine ya luwe ampuh. Iki kok rada menjepit. Alon dil. Loro ta? Iki digapake kok ngantek. Ora ambil. Kowe iki seprono sprene tak sia-sia. Aku suwi-wiah karo kowe kok isih gelem nulung aku to, Mbil? Ya aku ning kene iki kok karo kowe to, Kang. Ayo sak mestine nek aku tetulung karo kowe. Wong urip ora ya kurung tinulung anane. Ora. Nek ngono aku njaluk pangapura karo kowe ya, Mbil. Aja omong kaya ngono to, Kang. Seprono sprene aku wis plak-plak karo kowe. Tumindak suwiah-wiah. Bil kowe kancaku sing tenan, Bil. Aku ki nek karo kowe gemati kok, Kang. Arep kowe ki sok kasar ning ora sak lawase kasar ki diwales ro. Tumindak sik kasar. Ngono opo, Bil? Oh, aku wis iso ngapro kowe, Kang. Apa? Kowe kancaku sing tenan, Bil. Mira. Kang Sarti Bil ta? Pakde, Pakde micil. Pakde micil. Mas Bil. Jenengan juga mriki. Ajeng ndak undi, Bil. Aku ki arep ning Kadipaten Panjalu sowan ning ngersane Kanjeng Adipati. Aryo. Oh. Kok raimu biru-biru kaya ngono iki napa? Wah, aneh ngapa ta kuwi? Mboten napa-napa namung kejlungup mawon. Nek jlungup kuwi nek ya tatune wing sanggon bathuk apa janggut ngono aku pipi. Delok napa-napa. Nek iki malah ora tatu nek dabar dantemi kuwi. Lha apa? Lha apa iki? Mboten. Kok kadas apa ya? Mboten. Kowe iki ya wis gedhe tuwa kok ya senengane kerengan. Disudah oleh kerengan. Mboten, Bude. Wong meng dawah kejlungup lho. Juga yang guyu napa? Bagian tempian. Gus. Mbok yo ngaku wae. Nek pancen dantemi wong iki ya dantemi ora apa-apa. Ngono lho. Ngro, Pak. Kalau meneh kowe iki nek ning Sendang Sari kono ya duk deng. Ini nyatanya yang gini gak teman-teman ini rapok. Jadi si jenggon ini polakmu ini disuto. Aneh. Aja tak anggap kaya neng. Walau diantem neng terus kejelungup pak. Ini diantem di se. Kodoh buahnya. Mbak ya ngomong blok, wit mau ki. Aku kira arep neng pasal kira arep nyuwun pengayoman yang ngersane Kanjeng Adipati. Kira ngerti tuh. Wah, aku ki ming tansah bakal nampa pidana saka Donyoso kuwi, Pakde. Ajeng teng dalem Kadipaten. Aku ki karo Pakdemu arep ning dalem Kadipaten. Manggih kula dherekke. Mbok dhewe Pakde nek ming ajeng teng dalem Kadipaten, kula terke Pakde. Ngerti kok dalem Kadipaten iki. Nek ming teke urek Kadipaten Panjalu iki, wah. Gangsar pun apa? Nih. Wah. Wis malah pun-punino. Ayo kase, awake dhewe ora bakal kesasar. Wah, mboten kok. Kulane iki kepeneran gangsar ning kene iki ya, awake dhewe ra anu ya, Kang ya. Iya. Pun. Sak niki Pak Di kula terke ning dalem Kadipaten. Heeh. Nggih, sedap. Kadipaten iki. Kadipaten yo. Kirim wetan. Oh. Ah, niki Pak Di. Mangke sampean ngaler wonten tembok ageng iki regol nika nggih sisih wetan niku dalem Kadipaten pun nggo ngene pun nggih lho metune kene iki nggih nggo ya ya nggih dalem Kadipaten dalem Kadipaten kirim wetan dalem Kadipaten yo Kang yo kirim kulon nih Kang dalam Kadipaten ini ring kula. Oh, ring kula Pak itu. Waduh, ring kula. Dek, Pak Dek. Lain tuh, Dek. Jebul sih saya kilen. Sampai tangki kepatian ya kan. Wah, mencer mencer. Dek. Ono unen-unen. Uninong aning uno. Unen-unen iku aweh pituduh tumrap awake dhewe. Menawa sejatine Gusti iku ora adoh. Gustiku cedak
nyawiji marang badane awake dhewe. Lakuning getih ing anggo, obahing jantung, tukuling kenoko, tibaning rikmo. Iku tuh kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Iki kanane bagus sanepo. Entang kuntak kuntak, entut entut entut. Ngopo je kok rewel bae iki? Iki melu simbah pesan lho. Deloken. Kayak Mbah Lanang lho weh. Lho, ngopo? Ngopo ta bagus? Ngopo ora sayang, sayang. Cup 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 cup. Nyanyanyanyanya. Aduh aduh. Waduh waduh. Anak lanang, waduh waduh hati-hati hati-hati. Kowe iki grusa-grusa enak isi anakku semelange. Karep ya lagi sepisan nok ya. Sik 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 aduh iki melu kepanyet iki. Yes. Tanggung tanggung tang. Kentut kentut kentut. Ngelet lho. Dipelet iki. Mbok. Napa? Mbok ade bali wae yo nang desa ya, Mbok yo. Kowe iki omong apa to? Bali nang desa, bali nang desa, bali nang desa. Kowe ning kene iki tak slamet ki yo. Si mbok ki ngeman kowe karo putuku iki. Kowe ki nang desa ki ora. Tentrem nang kono ki. Si mbok ning kene yo mikir kowe, kowe nang kono mikir si mbok. Nak ning kene kowe ora wis tak dep. Wis didep si mbok, aku wis ngedep anak putu wis tentrem. Si mbok ki ora kelingan. Napa? Atiku nek nang kutho ki. Kelingan biyen. Ora usah deleng-eleng. Kok ngono kok dadak deleng-eleng? Kabeh wis gebacut. Gegayuan ki ana sing mrucut ana sing ora. Ha iki mrucut jenenge ta? Kowe cilaka malah duwe anak. Mrucut ning kabeh kuwi engko dilakoni. Ora-ora nek kowe cilaka. Kowe kan anak sapa ta? Anake Gunarpati. Gunarpati iso mbudidaya piye wae? Ora bakal nilakake anak. Kok kowe iki nek wis tak depke wis bakal tentrem. Ha si mbok iki ora nglakoni kok. Ayo ora wong sing lakoni kowe kon simbok. Bocah kok dikandani wong tuwa mri wangsulan. Ayo wong bali wae nang desa. Ora. Bali nang ndi to? Mbok. Mesake iki lho tolek. Nang desa ora ayo luwe tentrem to, Mbok. Kowe iki nang kene ana aku ora to? He? Ana simbok ora? Nak kowe bingung perkara tolek iki wong ana simbok. Simbok iki iso ngomong iso ngewangi kowe. Sing baku kowe iki. Seru. Sakke to. Harus kebacut omong seru kok mau meneng wae. Pribenan apa? Hah? Ora apa-apa simbah brawok ya Lio. Ora apa-apa. Manut. Kok sajak gayeng dor bukan apa iki, Mak? Anak kula niku mboten kerasan mapan ten dalem kepatihan mriki. Ora kerasan kepiye? Lah ya mesake bayine ton ora kerasan. Jane kula niku nggih mikir ngoten niku, Ndoro. Kula niku ten iki nggih mboten tentrem. Padha kalih anak kula niku. Ngeten lho, Ndoro. Riyen niku ponate sampean niku nilakake kula, nggih to? Sing empun-empun niku lho. Heeh. Sampean gawe cilaka kula kalih anak kula. Lah nek saiki kula niku kuwatir, gek-gek sampean iki yo mengarep nilakake kula meneh. Apa kula ra entuk? Kena. Kena kowe ra percaya karo aku Gunarpati. Pancen rikala semono aku gawe luput, gawe kleru karo kowe. Mula kowe karo anakmu tak keparangake mapan ana ing dalem kepatihan sing sepisan kepengin nebus dosa luputku rikala semono Gunarpati. Cup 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 cup. Lho, lah nggih. Ning niku ora kula mboten ngerti sak tenane ati sampean niku pripun. Nggih to? Wong sampean niku nggih kula rasake ya licik, Ndoro. Nalika semonten sampean niku crita, crios kalih kula nek iki ming kanggo aku karo kowe. Daneswari kuwi ning endi? Bareng sampean kula belakane jenengan ya matur kali Ndoro Danayasa. Niku napa jenengan mboten jeneng apus iku lho? Gunarpati. Kowe iso ngomong ora ta, Nak? Mangke riyen, mangke riyen. Mbok, mbok mending gak dhewe bali wae. Kaki lono lesak. Kenapa kowe ora percaya karo aku? Ning kowe kudu ngerti. Aku wani ndelikke kowe karo anakmu Daneswara ning dalem kepatihan ki nek nganti kadenangan Narapraja luweh-luweh Danayasa. Wurung-wurung aku melu dosa. Nggih kula ngerti. Aku nampa pidana. Kula ngerti. Sampeyan iki nggih toh nyawa ndelikke kula. Iya. Ning kula niku ya nek arep percaya yen apa tenan. Sampeyan wis tau nyakake kula. Ning nek sampeyan iki pancen ngendikane kena tak gemi ngendikane penyenan kiblak tenan kaya ngono. Ya kula matur nuwun. Sampeyan nulungi kula tenan. Ngoten, Ndoro. Sepisan meneh
nggonku paring tetulung marang kowe karo anakmu. Jan kowe kok radom tenan kok. Pripun, pripun, pripun? Tak kun tak kun tak dut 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 pripun, pripun? Kowe saka atiku sing resik. Aku paring pitulungan marang sapa wae kuwi ora mawas derajat pangkat semati ora. Ning tenan to sampean? Nggih to? Kena kok ugem iki kandhaku iku Narpati. Nak sampean mleset ning ngendika? Tetep nyilakake kula kalih anak kula napa mles sakniki pun tambah putu kula niki. Sampean ngerti dhewe lho Ndara. Lha ora bakal wedi kok ora mungkin jenengan ki. Wong kula ki mati saiki mati sesuk mati kok. Lho. Dibuktekke wae. Kandhaku iki mau bener apa ora Gunarpati? Kawontenan ing Kadipaten Penjalu. Samangke milo boten kanten-kantenan kawontenanipun. Lur, apa sebabe kuwi Puswaja? Noro prajanipun sampun boten nindakaken kewajiban menapa mestinipun. Kawula boten sami nindakaken pranatan ingkang lumampah wonten ing Kadipaten Penjalu. Jalaran Kanjeng Adipati Ardento boten saged momong boten ngagem kawicaksanan anggenipun ngubungaken lampah jantraning pemerintahan ing Kadipaten Panjalu. Paham niku? Menawi ngaten niku gedlarung. Ing mriki sampun sinebat bilo Adipati Ardento sampun boten nindakaken kewajiban minangka jejering adipati. Lan boten kesong rewes noro projo mandaping kawulanipun. Milo ngaten Kanjeng Adipati. Menawi saking wawasan kulo prayoginipun Adipati Ardento dipun lengseraken saking kalenggan Adipati. Lengser ke? Inji. Mumpung upamipun tiang nyemplung lepen menika dereng ngantos klebus. Kok aku rasa rujuk karo penemu. Lho. Boten sarujuk kados pundi? Sebab sing duwe menang nglengser kuwi ya mung Kanjeng Sunan Pakubuwana. Kuwi wae uduleh pasar ujianis kolondo pos wajib. Iki kula ngertos. Kula ngertos. Sedaya wau awit kawicaksanan dalam ingkang sinuwun ing Surakarta. Nanging apesipun awitipun piyambakipun unjuk pelaporan. Unjuk wawasan, unjuk pamrayogi. Kawontenan ing Kadipaten Penjalu. Nanging undraning perkara ing Kadipaten Panjalu kene wis saka pokale Danayasa to. Kula ingkang sowan Kanjeng. Sapa wis pupuswan? Iki sapa nggih? Kanjeng Adipati Ardento. Kulo nyuwun pengayoman Kanjeng. Iki apa to? Iki nututi buki apa? Padha tindak pundi to, seso? Arep ning Kadipaten sowan Adipati Wresanggana. Lah kowe kok ngetutke bunga apa? Ibu menika ngendika to wau? Menawi badhe wonten Kadipaten, kula njaluk saged dari akan ibu. Lah, wong ora adate kowe tau nderekke ibu kok. Lah tau nderekke ibu mesti ana sing dijaluk iki. Nek kaya ngono. Ora. Mboten kula namung kuatos kemawon menawi ibu piyambakan menika menawi sak mangke wonten. Alah, wis matur bloko wae. Arep nyuwun apa? Anu,
Anu Bu, mangke sak sampunipun Ibu sowan. Mboten ngesanipun jeng Dipati Persanggono. Sampun kesuksen lho Bu. Apa? Anu kesuksen. Apa? Ibu ki selak kesusu. Anu. Nyuwunaken pangenteng-enteng katem kula. Kuwi. Kok ngono kuwi watakmu? Iki pancen licik kok. Dadi priya kuwi saiki ajar aja licik. Nek wanita minta ya kudu wanita tanggung jawab. Wong bocah wis gedhe kok. Ning anu Bu. Nek sakono kotor. Ibu kesak kesusukan kotor. Ning anu. Wis gek kontor. Ayo kontor. Aku neng dur kene sing ngenteni. Aku kangen tenanmu. Iya. Aku wis wae tak ora ketemu. Aku ya ngono. Rasane atiku ki meng tansah bingung nek ora ana kowe arep sundhe. Ala padha. Yo nek ngene iki kepiye kok? Ketemu kok ning dalan. Ya rasa ngopo-ngopo dhisik to. Ayo aku kepengin ngopo-ngopo. Usik ora mung kanen kaya ngene kok arep ngopo-ngopo kuwi lho. Wong pas saking suwe dhewe ora ketemu kowe iki kepiye to? Usik to. Usik. Gek kowe karep nang endi? Aku harap mengganti paten. Kakak, iki aku di sapa? Mengganti paten aku apa? Di timbali Adipati Persanggono. Beneran? Kebeneran? Piye? Sing iso nulungi aku yang perkara iki meng kowe Arum Sudi. Ono apa to? Kepiye to? Coba kepiye to? Mengko? Nek kowe matur ning ngarepe jeng Dipati Persanggono. Kowe matur njaluk lo pengenteng-enteng marang aku. Yo, yo nek kowe mesti aja kuwatir. Tenan. Kowe engko urusanku. Tenan. Yo. Tenan. Nek kowe ning gonku kapa? Aku sih. Mengko nek perkarane rampung aku terus tak ning dalem kilen yo. Yo, tenan lo tak tunggu lo yo. Aja suwe-suwe ningok. Yo. Tirta Candra Geni Raditya. Engkang winastan angger-anggering negara iku kudu jejeg ora oleh miyur. Awit angger-anggering negara iku menawa ngadeg jejeg bisa gawe tentreming para kawula. Kang kalebu bener kudu bisa adil aja nganti miyur supaya para kawula bisa aweh katentreman. Iki kanane bagus sanepo. Punten dalem sewu Raden Ayu. Menawi kula tingali kok penggalipun sampun karenan menika menapa ingkang dipun penggali? Kakang Reksanata. Pi. Sungkawaning penggalihku. Mergo rawuhe Kanjeng Adipati Wreksanggono. Lan Kanjeng Adipati Puspahaji kuwi jalari bingung saha sungkawaning penggalihe karwaku. Kuwi kang dadekake sungkawaning penggalihku kan. Dados perkawis menika. Iye. Mestinipun penggalipun Raden Ayu Galuh Sari. Menika rena. Awet Kanjeng Adipati Wreksanggono kalian Kanjeng Adipati Puspahaji menika ing mangkinipun ingkang badhe madhangaken swasana ing Kadipaten Panjalu mriki. Ya perkara kuwi to Kakang. Iji. Monggo sliramu rak ngerti to. Iji. Yen rawuhe Kanjeng Adipati sakarone kuwi banjur niti priksa sapa-sapa sing ana Kadipaten Panjalu kene to Kakang. Inggih menika sampun dados kewajibanipun Raden Ayu. Inggih sampun sakmestinipun menawi Kanjeng Adipati menika rumaos lepat inggih kedah ngakeni dhateng kalepatanipun. Namung menawi mboten lepat tentu mangke badhe uwal saking pandhakwa menika.
sejatine sing dadi underan ning perkara iki rak Danayasa to Kakang. Iki sing awake dhewe kuwi ora duwe bukti. Terus piye bisane Kadipaten Panjalu iki padhang, Kakang? Sagetipun padhang ing Kadipaten Panjalu menika menawi Danayasa menika sampun sagetipun rangket. Danayasa wiwit sak menika sampun dados burun. Saking keparingipun Kanjeng Adipati Werksanggana, Danayasa kedah dipun tungkep. Awit kuncining perkawis menika wonten Danayasa. Nanging apa bisa, Kakang? Saged, apa bisa awake dhewe mbuktekke yen Danayasa kuwi luput? Saged. Sauger Danayasa menika dereng medal saking Kadipaten Panjalu, Danayasa tentu badhe katungkep. Awit sinten ing mangkenipun ingkang ngayomi dhateng Danayasa? Badhe dipun katutaken dosanipun. Iki lan malih Raden Ajib. Anggen kula remen manah kula menika. Kula yakin Kadipaten Panjalu ing mangkenipun badhe pulih. Kados winguni, tentrem, ayem, boten wonten rubeda menapa-menapa. Terus carane we kepiye, Kakang? Iye jalaran Gunarpati sak menika sampun sowan wonten Kadipaten Panjalu. Lah Gunarpati ing mangkenipun ingkang badhe beberaken wewados ing Kadipaten Panjalu mriki. Aturmu kuwi tenan to, Kakang? Saestu Raden Ayu. Yen ngono penggalihku remen sanget, Kakang. Iji. Ning sejatine aku ya mesake marang Gunarpati. Dheweke sing kudu nanggung kaluputan kabeh to, Kakang? Iji. Gunarpati menika ugi wonten leresipun. Nanging ugi nggadahi kalepatan wonten ing Kadipaten Panjalu. Iya. Iji, terus pun Raden Ajib. Aku dawuh marang Kakang Reksa. Iji. Gunarpati aja nganti lunga saka Kadipaten Panjalu. Malah keporo enggal-enggal sowana wae ana ngersane Kanjeng Adipati Werksanggana, Kakang. Oh, ngaten kersanipun, Iji. Aja ngenteni nek ditimbali. Iji, kepareng yen ngaten kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pangapunten jireneng kula menika tiyang saking dusun. Dereng nate suwan wonten ing dalem Kadipaten, dereng mangertos ingkang lenggah menika kula wastani Kanjeng Adipati Arya Denta Kanjeng. Ya namung saestu kula nyuwun pengayoman saestu. Awit sak wanci-wanci samangkinipun menika Danayasa tansah badhe paring pidana dhateng kula Kanjeng. Gosek-gosek, nyuwun pengayoman jenengmu sapa? Kula Mijil Kanjeng. Mijil? Nji. Mijil? Nji. Kok ora ana tulisane Mijil? Cek. Desane ndi? Sendang Sari Kanjeng. Sendang Sari. Sendang Sari. Nek Sendang Sari ana iki. Ning Mijile ra ana. Menapa? Kok jenemu ana liyane Mijil apa ora? Ya mboten wonten nami kula Pak Mijil ngaten menawi wonten dusun. Oh ya. Nggih. Ya. Kuwi nyuwun pengayoman. Mergo njih pun mestani kula menika lepat dening Danayasa Kanjeng. Lepute apa? Kula menika nyiyetaken purunan kula ingkang naminipun Daneswari. Daneswari. Daneswari iki. Daneswari iki ana iki. Daneswari. Kuwi purnamu? Nji. Ana iki. Kuwi tok delike ning griya kula. Omahmu. Ya.
Mijil. Iki kula Kanjeng. Kowe ora perlu wedi. Sebab Danayasa ora bakal paling pidana marang kowe. Saestu menika Kanjeng. Bab Danayasa saiki wis dadi buron ana ing Kadipaten Panjalu. Inji. Ra yo ngono to, Buswati. Inji. Ora bakal Danayasa wani ngambah ana ing Panjalu kene. Inji, Kanjeng. Jalan Danayasa kuwi dadi buroning negara. Diuber-uber dening prajurit ing Panjalu kene. Rasa semlengatimu. Rasa wedi. Nggih, matur nuwun sangat Kanjeng. Sampun nampi keterangan saking nyandalem sedoyo, nggih. Lajeng niku prayoginipun kados pundi menika? Ngene Pos Wadi. Tinggal timbalana prajurit bak sangganan. Badhe aku kok duwe penemu. Yen Danayasa kae wis paring perintah marang prajurit-prajurit Panjalu supaya ora ngleksanani dawuhku. Wih, nggih. Nggih, nyuwun sewu. Prajurit! Loro! Ditimbali Kanjeng Adipati Pesanggon. Jurit, lho. Rangkat Danayasa. Sesenggo. Bali wae ning Sendang Sari. Mboten, Dik. Ngapa urip ning kene marahi memala? Aku karo Danayasa ning perkarane urung cetha. Arep bali ning desa ki ngopo? Kudune kowe ngerti sing ditindakke bojomu. Coba diperiksa. Nek jenenge Danayasa iki apa ora ono? Ih, kandhane nek aku ora iso ngrampungi njuk sapa?